Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak kelas papat kang guru tresnani. Piye kabare dina iki? Sae nggih. Dina iki ayo padha sinau basa Jawa kelas papat bab 1 kang judule geguritan. Mangerteni teks geguritan. Apa to geguritan iku? Geguritan iku padha karo puisi Jawa modern. Manut jenise kang modern, tegese geguritan iku dudu puisi Jawa lawas. Puisi Jawa lawas iku kayata tembang macapat, parikan, kidung, lan sapanunggalane. Dene kang modern yaiku geguritan. Bedane puisi Jawa modern yaiku menawa puisi Jawa lawas iku kaiket ing paugeran kang gumatuk, aturan iku kayata cacahe wanda, cacahe gatra lan guru lagu sing kabeh diatur. Dene puisi Jawa modern iku ora kaiket ing aturan, dadi uga diarani puisi bebas. Ing kelas 3 wingi awake dhewe sampun nate sinau tembang macapat nggih. Salah sijine jenise yaiku tembang pocong. Ing tembang macapat kaiket ing aturan kang diarani guru lagu, guru gatra, guru wilangan. Masih imut nggih? Nah, tembang macapat iku kalebu contoh puisi Jawa lawas. Dene geguritan iku kalebu puisi Jawa modern utawa puisi bebas kang ora kaiket ing aturan. Saiki gatekno tulodo geguritan ing ngisor iki. Kanca kaanggit dening Kristiani Epi 2012. Ayo padha ngudi lagu utama. Ngayahi pakaryan agung budidaya becik ing pribadi. Ayo gelesi grombangun labuh nusa lan bangsa. Najan abot urip iki akeh krikil lan watu ngalang-alangi dalan. Serik tangis lan rasa kuciwa dadi pepalange lagu. Aja dumeh lan aja keduwung. Nah, saka tulodo geguritan mau garepan gladen utawa soal ing ngisor iki digarap wonten kertas folio. Aja lali ditulis nama, nomor absen lan kelas. Mekaten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.